Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam ya latika kita yang ini banyak banyak mereka yang ada yang asmoro bumi banyak kang ponco warna banyak kang ponco bumi banyak kang sopo bulan sopo etan sopo lor sopo kidul banyak kang magono itu sejak direngku ingkang bau ruksono itu seni iki dino panjenengan kula curiga sekolah rempungan rempadani sak rencang ponco panjenengan gondo panjenengan rosso Sari Paku Sari Ono Murti Adin Tek Gunung Sari Lampin Pinau Parati Lampin Untuk Pinagal Bisa Nales Jalan Putih Sekar Jekat Bumir Hayu Sir Kuning Jalan Bereng Mas Mutasi Telu Malu Hukah Sir Gagi Pinti Ono Pinang Kudu Turung Kubah Kinda Wari Jok Dio Punak Yusuf Sion Lusi Ono Pat Bumi Turung Gobkin Indonesia Putri Gileman Dikiru Sisa Ngurung Akan Danyangi Pangucap Danyangi Paningal Danyangi Pamiar Soro Soro Surya Wumama Rasulullah Surya Salam Ono coro kodo toso bobo joyo kang sinuwun kang kecak kang paring kang jeto paru kacang kawa darare kang kula turu assalamualaikum sejati kapal kepak untuk cara mulu kecak joget koyo ada
kang yono ing dusun candi rembo kang mau resona ing dusun iki. Iki dinopan jenengan kula turu daerah sira rupo terus dandani sak rencang kanca kula sampean gondo sampean rusuh. Sari Pak Kusara nomor ganteng gunung sari final marati lagi untuk final gak bisa naik jadi putih sekar jangan sepira ayo telepon atau telepon mas bentas itu lu kalau ngasih gak dengan jono pera pun gondor rohku gak tidak wani jok yang menang Yusuf siwa tulis juga terlapak dan itu I'm not afraid to die.